kaya wekku iki. Sakjek jumblek aku dadi dagelan. Cakut iki ditanggap wong Suka Manunggal. Wong derma. Lumayan meneh bayar aku kena tak gawe bayar kreditan. Tanda-tandake disawer, sing remo ya disawer. Mbuh aku iki umantang enggak iki. Bulurah. Wis mulih ha. Tiwase tak jagakno. Hajate napa, Pak? Sedekah bumi, sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa wong sak derma Suka Manunggal dibarokahi Gusti Allah. Seger waras panjang umur. Rezekine melimpah ruah. Kenek kanggo sangu ibadah nang Gusti Allah. Muga-muga kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjake kompak dipimpin Mas Yoni, pengendang profesional. Wis gak nyacat pokoknya nanggap Jombang Baru. Sama nanggap malih nggih Pak nggih. Zaman saiki zaman wis canggih, lanang wedok dolanan HP. Nyambut gawene lancar, duwike akeh. Bojone digondol wong. Engko sik tak tutukne engko dhisik ta engko sik. Ya perkara HP. Salah dhewe HP kok disalah gunane. Dagelan kok ditaburi jaranan. Yoni iku kocluk kok be ya. Dagelan tabu jaranan. Iya nek disawer nek gak. Lihatlah pemandangan. Betapa indah dan menawan. Nonton hiburan menyenangkan. Jombang Baru itulah ludruk andalan. Jombang Baru Mojo Agung Jombang alamatnya. Jombang Baru Cak Jono Deler pimpinannya. Mas Joni CS pengrawitnya. Mbak Sule Parsi pengirimannya. Mbak Urikan penyanyinya. Risma Wijaya itulah primadona. Senimannya, seniwatinya berlandaskan asas Pancasila. Pelawaknya Jombang Baru selalu membuat Anda gembira. Jombang Baru
Jombang Baru Mojo Agung Jombang alamatnya Jombang Baru Jombang Baru Cak Jono Deler pimpinannya ngene iki tok lho nek pelawak ketok 400 pisan guru engko nek ngidung ditambahi 400 tanggapan gak tau leren blas gak tau leren ngono ku lho kepengin tuku kathok situk gak iso aku kebacut utangku akeh sing marai ya Allah Gusti Pangeran ana yuyu kecemplung sumur duwe bojo lemu bejatno kasur makasih sayang pacarku iku Bismillahirrahmanirrahim sedekah desa dulur saka tembung sedekah gak ana batal karame mung gue gak ana batal karame dulur mung gue agama cuma ojo lali pak ayo kirim ayo kirim donga pak nanggone sing babat desa supaya dosane di ngapura sing kuwasa senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat kene kabeh uripe emu olaya ayo padha eling dulur tuture wong tuwa mula saben taun Pak ayo sedekah desa bancaki awake dhewe ya bancaki bumi desa cek diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo sedekah desa cuma tatanan agama ojo dilaleno cek gak diarani musyrik mung gue ya agama nek pinuju sampean bancaan donga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan manungsa mula dulur-dulur ayo bareng-bareng ndedonga muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah Allahumma
barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khair. As-sadaqatul tadfa'ul bala. Nek wong derma suka manunggal sregep sedekah mongko bakal diilangno balak sengkolone. Kula ditanggap atas nama Jombang Baru sing dipimpin Cak Jono Deler. Alamate Desa Jowinong. Tulis Jowinong, Kecamatan Mojoagung, Kabupaten Jombang. Regane mboten larang, sedang-sedang saja. Cek metu cak kentut, cek gak rono YouTube tok ae. Tandake ayu-ayu, sing ngremo suarane enak. Panjake profesional dipimpin Mas Joni pribadi. Enak kendangane. Pelawake lucu-lucu, pelawake akeh. Pengorbanane wong derma suka manunggal. Sedekah bumi, sedekah desa. Muga-muga dijoli karo Gusti Allah. Inna adakiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Muga-muga diijoli kebaikan karo Gusti Allah dunya sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Iki dagelan ta pengajian iki nek. Dicampur nggih. Jombang Baru dilawan. Ana sing ngarani sedekah, ana sing ngarani syukuran. Betul. Hari ini wong derma suka manunggal mensyukuri nikmat Allah. Kata Allah, la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Nek wong derma suka manunggal sregep bersyukur, mongko bakal ditambahi nikmate karo Gusti Allah. Tapi sapa sing gak gelem bersyukur, maka tunggu ajab Allah yang sangat pedih sekali. Ngono iku ana sing ngarani ojo nanggap ludruk, marai dosa, marai haram. Ojo sedekah desa, marai musyrik, marai syirik. Sing ngomong sapa? Sedekah dalam bahasa Quran sedekah. As-sadaqatul tatba'ul bala. Sapa sing gelem sregep sedekah bakal ilang balak sengkalane. Ana sing ngarane sedekah bumi. Bancaki bumi. Kata Allah, wong derma, wong suka manunggal, sedekahno rezeki sing tak wenehi. Ning ojo lali. Sedekahno apa-apa sing tak tokno teko bumi. Anfiku min thayyibati maka satub wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Mulane disenengno sedekah bumi. Paham? Nek ngaji sing tenanan, cek paham, cek gak gampang ngelokno tanggane. Coba bayangkan kata Allah, anfiku min thayyibati maka satub wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Wong derma, wong suka manunggal, sedekahno rezeki nikmatku sing apik-apik. Ning ojo lali apa-apa sing tak tokno teko bumi. Lah mestine nek sedekah bumi, panitia tolong dengarkan. Mestine iki dikai telo, pohong, pari, terong, kacang. Apa-apa sing tak tokno teko bumi ben tambah barokah. Ya
Ya wis kapan-kapan dikei ya Pak ya. Dikei telo, dikei pari, jagung dan lain sebagainya. Kula dongaaken barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khairan. Muga-muga wong derma, wong suka manunggal selalu dibarokahi Allah donya sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Ning ojo lali. Pak, Bu, mumpung lawang tobat isik mengo. Cek dicintai Allah. Ayo bareng-bareng tobat kepada Allah. Gubuk asmara. Jombang Baru, bro. Kanca padha ilingo mring tuntunan perintahe agama najan abot kaya ngopo aja wegah padha lakonana ilingo uripno donya iku ngono mung cuma sedhela Pak Kyai padha cerita no akhirat selami-lamiyo aja numpuk-numpuk dosa ngailing ngono siksane neraka ibadah istighfar dimen sira bisa di ngapura jolali ayo dong ngaji iku bisa kanggo sangu mati monggo padha tobat men slamet donya lan akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah saiki ketemu dulur derma suka manunggal. Nek ana wong maca selawat mesti dijawab. Niku betul kata Nabi, man sholla alayya min umati kutiba lahu asru hasanah wa muhiyat anhu asru sayiat. Sing sapa wonge gelem maca selawat sepisan mongko bakal dihapus dosane ping 10, diparingi ganjaran barokah ping 10 karo Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasal nabi bismillah wabiladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil
koplak ndang ding dang tak turung tung anake wong gendeng. Apa mbolono gendeng? Gak isin. Apa isin? Gak ditabuhi ambek Mas Yoni kon kok sik joget. Rumangsamu iki apa joget? Joget. Ngene kok joget. Lah lapo? Golek jakane kebuh jare. Ya olehmu gak duwe isin iki lho. Sing gak duwe isin awakmu. Loro atiku aku mosok wong selawatan gurung mari kesusu metu. Isine aku. Halo? Halo. Halo? Ngedung. Heeh. Mari ngono terus khotbah, Ceramah. ceramah. Yo. Kaya ngerti-ngerti yo Islam. Lho. Nah nek trimo awakmu Dik, gak nyocok karo dhewek. Potonganmu kok. Karena trimo selawatanmu arek kene arek cilik-cilik glinding. Selawatan masih aku ya iso. Nek kon niku nuwun sewu. Bener kon mantune Mudin. Tapi sapa langgar gak tahu, sapa masjid gak tahu. Sapa? Selawatan maneh iso. Sapa gak tahu sapa langgar gak tahu sapa masjid. Ya awakmu. Jare sapa? Alah. Aku iso uput-uput wae subuhan aku wis tengok-tengok ndisiki nduk emperane masjid. Wayahe duhur, Wis tengok-tengok ndisiki nduk kono aku. wayahe magrib. Alah, duwi sih aku wis tengok-tengok ning kono. Salat ta? Ijol sandal. Asem, minggato. Ujol sandal. Selawatan masih aku ya iso. Gak ngarah iso kon. Iso. Gentenan karo aku, Dol tinuku. cek disekseni wong akeh. Alah. Sekseni suku manunggal. Pinter ndi kentut karo yoyok. Alah ya gak kaya yo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Loh, ayo. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekabeh Asik. dosa-dosa kula. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekabeh dosa-dosa kula. Ugi dosa tiyang sepah kula. Ugi dosa umat Islam sedaya. Ya. Sepurane yo. Rumangsaku tak sing iso aku dhewe. Kandhani Tibake awakmu ya iso lho ya. Kok pinter kon ya. tut, tut. Apa? Aku merangsang tut. Dilem-lem kok. Kok gendeng. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Toko Brambang sakilo 1000 Terus murah. lho. Pareamu iki lho. Saya cuma pari aku. Toko Brambang sakilo 1000. Terus Lah ya murah. ya Allah rek, pariane kok aja dipedhot-pedhot. Terus Pariane kok sing jangkep kaya aku. contone Menyang Jombang mampir nang Sengon. Lemah geneng akeh wedine. Nek gak sambang dirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. mlaku-mlaku petuk arek perawan. Gawe kulot bedah bokonge. Terus Isis. lho. Ya Allah ya minggat ya. Apa itu embuh. Parian kok dipedhot. Ngene salah ngono salah rewel. Parian iku sing jangkep lho. Kaya kemana wis jangkep cetut. Contone jangkep iki kaya ngene lho. Ilahi salimil ummah minal afati wa nikmah wa min amin ummah di ahlil qadr ya Allah. Kayuran dute gawe kursi. Betul. Nek mejane dicet ijo. Heeh. Rupane ayu dasar pinter ngaji. Mula bejane sing duwe bojo. Tawasal Nabi bismillah
bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah di alil badri ya Allah. Tuku koran menyang Kediri nang Surabaya mampir nang Surabaya oleh 50.000. Kok iso? Alhamdulillah Bu, jane mengkirim rumiyin mboten saged susu. Wau sore wis disawer dagelan mengke mawon. Mosok miki tok, Bu. Hei, jenenge dikek iku bersyukur. Alhamdulillah, berapapun nominalnya. Wis selawatane dilereni. Iya. Ayo mel aku nyambut gawe Tut. Loh, nyambut gawe apa? Golek saweran. Ya. Alhamdulillah Tut. Kon niku pelawak. Heh. Kon niku bayaranmu paling akeh dhewe. Iya. Kok arep-arep saweran mbok duwe isin. Dosa ya Tut. Upamane kon disawer, ya Alhamdulillah. Nek gak disawer, Masalah. kok masalah iku lho. Ya menerima. Alhamdulillah iki termasuk main ning Desa Sukomanunggal. Sukomanunggal. Kecamatan Lamongan. Hei. Ya Allah, Rek. Kecamatan Ya Allah Rek. Aduh. Kecamatan Aduh. Sukomanunggal. Kecamatan. Lah. Gendeng arek iki, Rek. Kecamatan lah gendeng arek iki Rek. Sukomanunggal iku kecamatan Tandes. Kecamatan Tandes. Heeh. Melok Surabaya. Kecamatan pundi? Kecamatane ya Sukomanunggal. So. Iki kajate sedekah desa utawa sedekah bumi. Betul. Iki ndekno titik ta? Heeh. Sedekah desa, Awakmu ngerti tegese sedekah desa utawa sedekah bumi? sedekah bumi gak ngerti aku. Awakmu gak ngerti tegese sedekah bumi? Iya, Kak. Goblok metu dhisik. Kon niku lho terangno nek Iki lho putune Moden iki lho. Lho Sedekah bumi ana tegese. maksude Se sedaya masyarakat katon guyub rukun nganakno malam tasakuran. Oh, iya. Iku se. Heeh. De. Dengan semangat pamong dan para perangkatnya, Iya. terjadilah malam tasakuran yang sangat indah dan meriah. Kok iso, Aku Rek? imbo, Dut. Terus no. Kah, kena dialani ngalap berkah. Heeh. Muga-muga sakwise desane dibancaki, sakwise desane dislameti, iso dadi desa sing gemah ripah loh jinawe. Allahumma amin. Iku nek sedekah. Bumi Hurufe BUMI. BUMI. B. B. Budayane ya gak lali. Iya. U. Urunan tagak imeng. Loh. Bahurunan bagak. Lambemu kon kok dikerewek wong kene lho. Lah aku takone B. Budayane aja sampe lali. Nyatane nanggap ludruk Jombang Baru. U. Mbok urunan mbok gak. Aja karek nyandak urunan. M. M. Misuwur bengi iki nanggap ludruk Jombang Baru sing teko Jawinong Jombang. Jawinong Mojo Agung Jombang. M. M. I. I. Iki engko disawer maneh ta? Ya Allah ya. Tut. Kok arep-arep saweran. Alhamdulillah Tut. Bengi iki aku iso teko dusun Manunggal kene. Apa ya? Aku gak iso teko kene, gak iso menghibur masyarakat desa Manunggal kene. Sebabe apa? Omahku Kediri adoh. Heeh. Aku jek isu ngeterno bojoku nang rumah sakit. Lho. Ketir-ketir aku wedi nek gak iso teko kene. Bojomu loro, ah? Sing ngomong loro sapa tak tonyo bosok kok. Bapakmu loro Sing kan? ngomong sapa? Aku ngeterno bojoku nang rumah sakit. Lah lapo? Maket sute. Alhamdulillah bojoku diterima nyambut gawe nduk rumah sakit oleh bagian ngarep. Alhamdulillahirabbil alamin. Bojone dagelane bojone diterima nyambut gawe nduk rumah sakit bagian ngarep. Bojomu dadi TU, ah? Alah TU lho garap bayarane piro tutut bojoku nduk ngarep dhewe TU mburine bojoku wadoh. Dadi bidan. Bidan tambah mburine bojoku nduk ngarep dhewe kok. Dadi dokter. Alah.
dokter lho nggarap bayarane piro tut nduk mburine bojoku 150 meter. Lah bojoku ngarep dhewe. Bojomu nyambut gawe nang rumah sakit bagian ngarep dewi. Iku bagian apa? Dodol gorengan. Minggato. Engko tak jotos lambimu kon. Loh, tapi dodol gorengan kok mbok pamerno wong kene. Alhamdulillah tuh senajan bojoku dadi bakul gorengan, nyatane tak bandani 50.000 tok. Iya. Nyambut gawe les seminggu tur, masalah jek isuk langganane bojoku lunga teko. Heeh. Sing tuku ta? Bang Tetil. Iku jenenge bojomu kakean utang. Awakmu iku nek Minggu gorong nek Senin awakmu. Nek Senin apa? Bojoku. Heeh. Mekar. Lho. Lah nek Selasa? Nek Selasa Amarta. Lah nek Rebo Syariah. Yo, awakmu kok apal ya? Ya gak apal piye bojoku gak tau mbayar. Diguyu ibu-ibu ya. Alah sing guyu iku yang nglakoni ngono. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Alah, ate gangge apane? Tut. Utang syariah iku bank sing paling kejem. Mosok. Lek ana sing gak nyauri kancane dijak urunan kena diarani tanggung renteng, Tut. Lho urunan. Urunan. Ana sing gak bayar, Heeh. koncone urunan. Urunan. Digawe bayari Sing gak bayar. Lalar gawe ya. Lho lalar gawe. Utang syariah apa meneh wae bayar rek duwe ya tak bayar, Tut. Nek upamane utang 5 juta iku 250. 250. Nek 10 juta, Lek 10 juta 500. nek duwe dhuwit Ya tak bayar. lah nek gak dhuwit Ndelik nang jeding. ya diguyu ibu-ibu gak isin kon niku. Tapi alhamdulillah tuh senajan anak apa bojoku dadi bakul gorengan, nyatane anakku telu iku sukses kabeh. Mosok. Kandhane awakmu. Sing barep iku jenenge sapa? Anton. Sing barep Anton. nondi ya? Saiki nduk Malang dadi marinir, dadi tentara. Alhamdulillah. Tut, anakku Anton sukses. Lah iya, Iku Anton tut dadi tentara. Tentara. Terus sing nomor loro? lanang maneh Jupri ya. Sendi saiki. Nduk Kalimantan. Ya apa kabare? Alhamdulillah tuh Jupri nyambut gawe saulan tok. Awakmu wingane nang omahku. Iya. Ana Fajiro nduk iringan omah. Nduk pinggir omah? Tukone Jupri saulan tok nang Kalimantan. La ilaha illallah, sukses temen anak. Temenan tuh bareng nyambut gawe rong wulan. Heeh. Jupri tuku Alphard sing nggir kene kiwone kok. Dadi Fajiro Alphard rong wulan Jupri tuku montor loro. Iku ya tukone Jupri. Iya, Tut. Ya Allah. Bareng nyambut gawe 3 wulan, Tut. Heeh. Jupri gak ono kabare, Tut. Lho. Teleponan. Tak telepon gak diangkat. Tak WA gak dibalesi. Paranono ya. Jenenge wong tuwek Tut, ketir-ketir aku ning tak nyatakno tak parani nang Kalimantan, Tut. Petuk areke. Alhamdulillah, Tut, kepethuk. Tibake Dihukum. Aduh, ya duwe anak dihukum kok ya bangga. Bang, acara anak ndablek kok. Tapi sing wedok Eni kok. Sapa? Eni Lho ndi saiki? Eni sing rambutnya blentik. Iya. Kalah nang Hongkong dadi TKW, Tut. Eni nang Hongkong Dadi TKW. pirang taun ya? Petang wulan tok mulai. Oleh duwe ah. Meteng. Ya minggato ya apa panitia dagelan gendeng ini kok ditekakno no. Tapi meteng ini kan dirabi wong. Oh dirabi wong Cina. Wong Cina kono. Awakmu sering merono. Lalah aku saulan pisan Kediri Hongkong saulan pisan, Tut. Berarti kon sithik akeh lah ngerti basa Cina. Lalah ya ngerti, Tut, ya nglonthok kok. Mosok? Aja maneh kok bahasa Cina, lagu-lagu Cina ya apal kok. Mosok? Apal, Tut. Lagu Cina? Saking deleke aku merono. Sing deloke ya Lagu apa? Cina. Lagu Cina. Pengin ngetes suaraku. Ya kepengin terus aku. Ini Kok prisan. lagu Cina. Sing sing lang lang sing. Gak diguyu wong. Diguyu ya babak. Berarti seneng kon. Sing sing lang lang sing. We ciak singkong. Lho. Bahasa Cina kok ana singkonge? Ciak singkong wetan lo siang. Heeh. Cipe la cipe cao cao konga. Heeh.
Cipela cipela siola song. Lah iku artine apa? Embo. Ya. Aku dhewe gak ero wong aku ngawur ya rek. Minggato. Masih awakmu lho gak iso lagu. Alah nek aku lho. Lagumu lho. Gaya apa lagu Cina? Sik, Seneng aku lagu India. awakmu. Tumpah seair. Sungai Gangga. You muskuraye. Tumne na jane kya. Ya. Sabne dikae. Sabne bejae. अब तो मेरा जागे ना होता है क्या करो हाय कुछ होता है Jandut suaramu jan pewenak temen. Kaya anu. kon gak pecus gak kon Alah, iku lak isomu lagu India lagu jiplak. Wong kene lho Dut gak ngerti cara bahasa India gak ngerti. lan yen lagune yo Iso nyanyi kudu iso njawakno. gak kena dijawabno Ya kenek masih lagu India kenek dijawakno. tumbas ae Ana Jawane. iya Kok cek ayune. tumbas ae Kok cek ayune. yu muskuraye Turu nduk mbale. तुमने न जाने क्या Nglingkap kemule. सबने दिखाए Tumpak iyae. jatuh Sepeda motor lho Tut ditutupi kemul ditumpaki lho. panitia itu loh dagelan ini ditekakno Terusno. abete mirade Mbokmu kok cek ayune. jagenas kotahe Ceking bangkeane. kia karuhai Kuwedi bokonge. kuci hotahe Penak garapane. Cek, tak kandhani ya ngomong. Tak kandhani, aja kesusu. Panitia ngomong aku Tut. panitia ini Mangkane aku mang oleh dhuwit 50, engko jangan ditambahi maneh. Aku dikongkon nyiarno nang penonton masalah bab muncule Desa Manunggal. anane Desa Manunggal. ono sejarah Ana sejarahe. Dadi masyarakat kene kabeh contone arek nom-noman mbek sing cilik-cilik cek ngerti sebab apa kene kok dijenengno Desa Manunggal. Iku ana sejarahe Tut. Kawitane. iya Biyen ku ngene. Ana sakwijine dina ana sunan sing siar agama. wali Sunan, wali. Lah iku nduk kono ana Ara-Ramba. iya Omahe mek situk tok tapi wonge akeh. Lah Kanjeng Sunan wis ngerteni nek nduk kono nggone wong ngumpul. iya Ya, wong seneng-seneng. Ya. Lagi ditakoni Kanjeng Sunan, kenging napa ten mriki kok nggene wong seneng-seneng sak menten katahe. Dik lagi ditakoni karo Kanjeng Sunan, wong sak menuke mang mati kabeh, Dut. ya Allah Mati kabeh. wong sak ora-ora mati kabeh Heeh. Terus Kanjeng Sunan duwe uni, saking apik amal perbuatane wong kuno kabeh mang, kok seneng ngumpuk dijenengno ramene jaman dijenengno Desa Sukomanunggal. ngono ya Iya. ya kon kok pinter kon Alah ngene mang ya belajar lho, Tut. Terus mari ngono Kanjeng Sunan nutukno laku ngetan. Kanjeng Sunan Nutukno laku ngetan, batu ngetan kepotok wong wedok jenenge Wati. Wati Wati ku seneng amal nang ngone tangga kiwa tengene. Wati kowe nonton tagati Nah, seneng dono weweh, seneng amal nang ngone tangga kiwa tengene. seneng amal Karo Kanjeng Sunan ditakoni. heeh Lagi ditakoni mun sak kecap, arek wedok iku mang Wati ya mati. ya Allah Saking apike amal perbuatane Wati, sing seneng dono weweh mang, rejane jaman karo Kanjeng Sunan dijeneng Desa Donowati. ya Allah Gusti ya tegese Lho temen, mari ngono Kanjeng Sunan nutukno laku heeh ngetan terus ngidul. laku ngetan Ngetan terus ngidul. iya Lah nduk tengah ganggangan nek cara mbiyen iku tuwangan Tuwangan. utawa bulak. Kanjeng Sunan petuk wong gendong dagangan. Ditakoni karo Kanjeng Sunan, mbiyen kan gak ono sepeda motor ah. iya Gak ono kendaraan. Pikul. Wong dodol sembarang dipikul. Iya. Nah, dipikul ditakoni Kanjeng Sunan, jenengan sadean apa? Kula dodol uli, Pak.
lagi dicapek plek sing dodol uli mati. Rejane jaman karo Kanjeng Sunan dijeneng desa Doli. Ah, blarah. Lho Cut, lah dodol uli mang dijeneng desa Doli. Lapo Kanjeng Sunan kok blarah? Lah iya Kanjeng Sunan kok sapa Doli ya. Tut, mari ngono Kanjeng Sunan gak gelem mulih. Gak gelem mulih. Mergo eling-eling Kanjeng Sunan duweke jek akeh. Kanjeng Sunan wis moh nang ndi panggandhut Doli kuno. Mergo kan roh purele bokonge gedhi-gedhi. Ya gendeng, lapo Kanjeng Sunan kok tekan Doli ku. Lah ya Kanjeng Sunan aja Bondoli Tut. Koplak kon niku. Gak oleh ya. Gak oleh kaya si Aragama. Ki Aragama. Heeh. Lho. Yo ana wong gendeng. Wongkok kon. Rasain lu. Wong pringisan. Gendeng kowe kon. Iki wulan Syawal. Heeh. Ya aku mulai minal aidin wal qanidin. Minal aidin wal qanidin kakekmu ngono. Ngene lho Minal aidin. Minal aidin wal faizin. Oh, mal aidin. Ah. Mohon maaf lahir batin. Iya. Ya. Ngene lho, tak warai nek gak iso ngomong. Piye? Minal aidin muntakoni. Qanidin. Padha gendeng. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awan dhewe ditekakno masyarakat kene. Lah iya Tujuane kon ngibur. menghibur. Muga-muga tahun mani ditekakno maneh. Heeh. Ngono ya. Ya apa rek? Wis suwe kon gak tau nanggonku. Ya. 2 tahun. Iya. Masih awakmu ngono ya. Apa? Ya apa dilen rono. Kabare iki apa? Awakmu lak ngerti sing ngadaku biyen. Heeh. Omahku cagak bongkotan, Dik. Iya. Payone payon welit. Omah pring payon welit. Payon koncak ngono heran kon saiki. Apa? Heran saiki. Saiki Heran kon weruh saiki. herane ya apa? Tambah megah. Robo. Robo. Omah rubuh mbok pamerno. Pamerno wong. Wong tak rungokno kon wong loro ae nyanyi pate pecotet. Lah Wong timbangan kene iki wong jiwa seni kabeh. Iya. Mbok kaya awan dhewe po. Piye? Nyanyi sing penak, nyanyi yo. sing ngetren. Ya. Nyanyi lagu apa? Sore mang nek dilakokne sih. Heeh. Tukang tambal ban. Heeh. Bisa awakmu. Mbok iso mbegah. Loh, cek nyanyi. Nyanyi yo. Ngarepe piye? Ngarepe piye Ya ngarepe? aku dhewe gak ero kok. Ngarepe. Ngarepe. Tukang tambal ban. ngarepe. Aku iki Wis. Wis gerang kok kon wuruki padahal arek cilik ae. mang takok. Aku iki tukang tambal ban. Heeh ya. Cocotmu meneng apa? Ayo terusno sih. Cocok. Aku iki tukang tambal ban. Heeh. Rezekine sak dalan-dalan. Jalan. Golek duit sing halal. Betul. Lamun cukup kanggo sandang lan pangan. Tak jembeng. Piye? Tak jembeng. Lah piye? Sing dijembek apa? Lho, bane. Kok iso ana ban dijembek? Lah piye? Mak jeder. Gak tak jembeng ta. Ora kok. Lah nek gak iso nambal. Dijembeng, ro bolongane dicubles karo dom, baru ditambal. Mau jedor iku waktu mbledos. Tambahan tambal ban gak ono tak jembengi. Nyanyi ngene lho, tak warai. Lagu kunyar. Piye? Ning terminal Madiun Ngawi. Iya. Lah ngono lagune. Bener ta, Tut? Iya ya. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho, Ora enek ngawine. lho ta. Lagu Madiun Ngawi lho. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho. Iya lho. Lagune piye warana? Aja dicicil. Ayo. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho. Kon niku kernet ayo. Langsung paseken lho apa mbok cicil ya. Asline lali karo awake dhewe. Gak. Mbok eling-eling biyen. Biyen ana sego sak puluhan dipangan wong telu. Bener kan Dam? Aku wis krungu nek kon saiki sugih. Alhamdulillah mandiri sukses. Saking aku ape rono mbek Yoyo guru ngono kesempatan. Iya. Bulan rono. Piye? Anu. Siapa iki jenenge? Nah, iki lak ya rengkek, mosok lali ya. Sopo? Rengkek. Kire. Rengkek oh kire.
rengkek Tut. Oh rengkek. Ku lho diparani ibumu lho. Oke lho kalau dijelokke. Rengkek. Ayo Rinio. Wedi mbak awakmu wedi denger kuwi lho. Kok nunggumu lho persikire kok niku lho. Oh, krungu awakmu. Krungu ta gak? Jaluk gending apa iki? Sampe kita kok. Kuping tak. Nggih. Sido ta gak? Sido nak. Lah lek sido tak diweno. Boten niki anu. Awakmu ditiongkon rene tok sing nampani aku goblok. Ya wis. Sik tak deloke. Tak deloke. Oke. Lho, Tut, wake Tut, loro. Lah piye aku ora iki? 4, 5, 6. Masalah Tut, 6 juta. Puluhan ewon mbek 5.000-an. Iki bagiamu ambek rengkek. Iya. Ya. Heeh. Wis saiki ngene. Aku yo selak kesusu mulih. Aku ono keperluan, aku nyuwun sewu. Kek rengkek mumpung ketemu. Nang omahmu yo adoh. Aku tolong apa meneh aku wayahe bayar BRI. Terus Aku utang dhuwit 2 juta iki. telang ono ke. Awakmu sing mari nampa dhuwit. Nyelang duwe 2 juta. Iya. Yo, Sepurane ra enek wingi mari tak tukono sapi. Ra enek saiki. gak ono 2 juta yo. 1 juta ngono lho. Ora enek. 1 juta ra enek. Aja cacak 1 juta, 100 ra enek. Medite rek. Ora medhit. Karo kanca cek medite. Maca wis nek awakmu gak gelem nyili kentut, aku ae sili ono. Aku ae. Karo-karone ki arep utang duit. Alah gak akeh nek aku. Pira? 200 ae. Aja cacak. Ya kungku gawin pen. Lho, Aku ra iso ngutangi. Makane menungso ayo tas nyambut gawe. terus. Aja grutak-grutuk ora nyambut gawe. Kowe iku anak-anak. Lho ngene lho. Piye? Nek menurut Kanjeng Sunan, Iya. nang Doli tak gak. Engko blarek kanca doli. Nyambut gawe. Sepurane ya. Aku ora iso. Ora iso ngutangi ya. Wis ngono ae. Lho, kek terkaro piye kek? Arek iki lho kaya piye? Sewombong men ya. Metu jebus. Sogeh lali karo kanca. Terus menurut awakmu piye, Dut? Gak terima aku, Dut. Ketoke gak sopan ya. Gak sopan. Kaya ngenyek ngono ya. Lah iku mbiyen arek iku monggono petuk Kanjeng Sunan ngono. Nang doli ngono. Gak jotos kon kok. Ya, atiku rada lara ambek rengkek. Terus Aku gak dikei gak apa-apa, Iya. cuma ketoke gak sopan. padha karo aku Karo persenane awakku. piye, Dut? Tak akali. Awakmu sing akal ya. Beres. Tak tut nombor itu. Manut. Ayo.